Tanjung. Sri Tanjung. Sing dadi Sri Tanjung iki kowe kuwi. Iki toprak-toprakan aku kudu paksa kowe Sri Tanjung. Lah mau ora kencan, aku ki ya ora ngerti kok ya. Lah ning mobil wis dikandani lho. Lali. Sri Tanjung. Hah. Piye? Kowe iki bojo Patih, dadi ngene. Wonten timbalan dawuh Kakang Patih. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kosek to. Jenenge celuk-celuk ya aku tak golek nggon sik. Nonton posisi. Sri Tanjung. Piye nggih? Wonten timbalan dawuh Kang Mas Patih. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Cangkeming kosek to kene ngapalke wangele ra rame-ram kok Toprak pekok. Sri Tanjung. Wonten timbalan dawuh Kang Mas Patih Sido paksa Kakang. Wis udakara 2 minggu pun Kakang jengkar sangka dalem kepatihan kene. Pawartos sing tak tampa sangka kawula ing kepatihan kowe wis tumindak sedeng Sri Tanjung. Bener apa ora, Sedeng ki apa? Pekok. Sedeng kuwi selingkuh nyeleweng. Wah, sedeng ki selingkuh. Selingkuh. Apa bener kowe wis tumindak sedeng Sri Tanjung? Nggih, Kakang. Ora. Kowe iki kandha ora. Weh, lah karo sing ngendang kae. Iki totoke kuwi Sri Tanjung ki uga selingkuh ning dituduh. Dadi kowe ora, tetep ora ngono. Ane totoke ora. Lah. Sri Tanjung. Apa bener kowe wis tumindak sedeng Sri Tanjung? Kang Mas. Kepiye? Kula mboten selingkuh, Kakang. Nanging akeh warga sing ngunjuk atur marang ingsun, kowe wis tumindak sedeng karo Ratu Silih Adikrama. Bener apa ora Sri Tanjung? Ah matane iki lho rasa menteling-menteling. Iki totoke nesu tenan. Wong kok ngomah wong loro lho ning kene mentelon kaya ngono. Sri Tanjung. Nggih kados pundi Kakang? Kowe kudu ngakoni tumindakmu sing ora bener kuwi Sri Tanjung. Aku ora trima atase bojo Patih kok tumindak sedeng. Kakang Mas. Piye? Banter. Lah aja seru-seru, lara ya, Dek, kandhani kok. Kang Mas. Ana ngopo Sri Tanjung? Kula mboten selingkuh. Dateng sinten kemawon, Kakang. Nanging ora mung wong siji loro sing ngunjuk atur marang ingsun, kalebu wong Badran kene kabeh wis ngomong karo aku, yen kowe wis tumindak sedeng Sri Tanjung. Kowe kudu ngaku. Pisan tok, Kakang. Ora. Lah saiki wong Badran wedo mudeng lho Isan. Terus piye engko nek konangan tenan? Iki tok-tok iki ora. Tak tapuk kowe engko. Ora. Dadi kowe pokoke ora. Sri Tanjung. Dalem Kakang Mas. Ora trimo rasane atiku Sri Tanjung. Kakang. Ora sado tangis kowe. Urung nangis aku. Hukum to. Kakang. Sri Tanjung ngene ngopo Kula mboten selingkuh, Kakang Mas. Nanging bener apa ora sing diaturke para warga ing dalem kepatihan kene? Sedaya menika mboten leres, Kakang. Aku ora percaya karo omonganmu. Kula niku namung tresna dumateng endi nggih? Dumateng panjenengan, Kakang. Sri Tanjung, Dalem. kowe luwih becik ngakoni wae tumindakmu sing ora bener kuwi Sri Tanjung. Akonono. Jarene ora etuk. Pokoke ngene, mboten Kang Mas, mboten. Ya nek ora etuk ngaku ya aja mbok kon. Kowe ki ya pekok. Sri Tanjung, Dalem. Kakang Mas. kepiye? Menawi panjenengan tetep boten percaya dumateng atur kula Kakang. Sakmenika monggo panjenengan alah kuping bosok. Sri Tanjung, apa sing tak cekel iki? Tutuk gamelan Kakang.
Kok iki tok iki keris. Nah niki ngomong sik. Iki keris. Ya. Si Tanjung apa sing tak cekel iki? Menika pusaka panjenengan keris Kakang Mas. Keris iki bakal tak tamakke ana awakmu si Tanjung kanggo nebus kesalahanmu nyang aku. Oh injih Kakang. Menawi panjenengan badhe merjaya kula monggo. Ananging panjenengan kedah pirsa Kakang. Anang apa? Menawi samangke kula panjenengan perjaya rah kula menika ambet amis ateges kula selingkuh. Yen getihmu ambune amis ateges kowe selingkuh. Nggih menawi mangke arom ateges kula setya dumateng panjenengan. Monggo Kakang panjenengan perjaya kemawon kula. Aduh Kakang, Kakang. Urung iki lho jek tak cekel. Ndang lebokno jus ngono. Iya si Tanjung, aku pengen mbuktekke sepira gedene tresnamu marang aku. Yen getihmu ambune wangi, ateges kowe suci. Nggih Kakang. Yen getihmu ambune bacen, kowe selingkuh. Mati kowe si Tanjung. Nggih Kakang. Wis temancep kowe mati kok ijek omongan. Kowe iki wis mati. Lah kok Ayo, mati. lah mbok tujes nek keriwe ora. Menengo, kowe mati. Ya. Sri Tanjung, kowe wis ngutahke gelas. Monggo katuran mambet. Sri Tanjung. No. Mati kok nun. Aku pengen mbuktekke apa sing dadi omonganmu Sri Tanjung. Bakal tak cabut keris iki tak ambu getihmu. Nek dicabut ki aku sambat ora. Meneng. Wong mati kok sambat. Engko nek aku nyabut keris balungane cleng. Aja. Lah ngopo? Nek dicabut ya Allah. Si Tanjung. Kok mak delung to ta? Kendane ora ya no ki no. Balungane tok cleng balik nih. Ya kandhane mak celeng ngono. Kandhane ra nggugu. Si Tanjung Mosok mak bleng ngono ketara nek jero.